Pak Hiro? Pak Hiro berburu apa? Nah, ayo. Rasa neka-neka karo Yoyo gak usah neka-neka. Tak semaput kok. Paltang, kalau digetakin kok pingsan nih kalau ndek iki lho. Loh. Renges ada. Sio. Krimen batine Joyo. Jane diwesi tok ae jane wis kudu nyingkrih-nyingkrih ngono jane. Tapi nekat Paltai. Hiro lho ora gelem karo Yoyo. Enggak begitu berani mendekat. Ya ngono kumpul ngono, rapat ngono, jagong dadi siji kono. Rapat. Ndang. Wes abon melu-melu bisa. Bon. Aja turut kono le. Ah, Bon. Bon. Rene. Aja turut kono. Sini, Nak. Ganteng Bu, manis-manis, Bu, manis manja, Bu. Guyon sing apik. Tapi yo mire-mire lho ya antara. Dek. Pal tau rasa nantang-nantang ngono kuwi lho ta. Kuwi yo ngono kuwi guakan ya. Heeh. Wes. Kesampar-sampar kursi bokongmu. Kupinge Bu api kok. Kupinge api ya. Kupinge sapa? Kupinge Palta iso tompok ngene. Masa? Sanglir kayak gini. Apa to ya, Cah? Get-get wong ae lho iki. Lek ngene iki jan wedi lek lho. Dua prak ning ngarepan kabeh. Pasukane kaya ngono kok. Bakul brambang tolet wis kepoyo-poyo. Ora sida nawani brambang. Brambang ngono ki ora sida. Terus ndekane nek wong ngamen yo ngono kuwi. Dong kring grung kono ngene Pak Arjo kono. Mro iki mak grutuk wek ngono langsung serame enggak wis pengamen. Entar, kuping api lah. Bisa tempok lah. Kuping api. Oh iya. Kayak serigala. Sesek nyadar aku. Oh, Dut. Yo ki enggak kena guyon-guyon ki langsung tenanan kok. Entar ya, kupingnya iso apik sangar. Palta kupingnya yo bagus le kupingmu le. Biasanya sanglir kok. Wes, rapat kono, kabeh. Contoh lek ngono kuwi diwejer ngono wis. Asik. Ya, gerakannya bisa. Ayo maghrib, Nak. Ayo. Masuk, Jo. Yuk. Maghrib masuk, semua masuk. Ayo. Maghrib semua masuk. Yo. Yo, masuk semua.